Sining Jakarta kah? Ya. Ning Indosiar kah? Bener. Kan mak duduk kesie baik kan awak. Ha. Ditaroi Ibu Haji LP Sukaisi. Ah iya. Ya apa nih? Ibu Haji Helep. Bis malam warga baru. Ah. Yang utak masa ngelep-elep. Ya anak-anak elep. Ditaruh aja di pegot wa Elvi. Doer. Gua sendiri pedem ngarang di Elvi sing elep sing. Gila-gila orang kok. Yang kan ditariki belambi ini dawa. Napsu. Elvi suka si. Elvi suka si. Gua suka elep. Gua suka coba elep. Saya mau bernyanyi. Lagunya apa Kak Elvi kuah? Manuk Kepudang. Ya. Sampean marang daung rungu wa Elvi suka si nembangin Manuk Kepudang. Nembangnya apa sih? Ya kapa Elvi Sukesi ku labu, aku wak gula-gula. Emang? Apa sih? Melang dirubung semut. Kan mah gula watu. Yang dirubung semut. Iya, sejene. Sejene mah ya enak. Iya, wis lagune Manuk Kepudang. Bisa sampai aneh? Ya kecil. Rangnya joget. Oh. Ya melu joget, beli wak lumayan. Sawir beli. Ya langkah duwite. Ah, bapak kau ni durung berani. Durung enteni wak aji baik. Ya wis bakat sirah beli sawer, jogede dibatasi yo. Dibatasi prewer. Iya, wates mene kie goyang, mene nengenes yo. Ya kun prewer wak joged baring ngenesku. Ya kene gembira mene ngenes durung disaweri yo. Ya blenak wak jogede aku. Yo dicoba disit. Ya. Awas Din, dicoba Din. Oh siya, kaya wong joget gawa beli kaya yang konon. Ya. Ayo, aja gemuyu. Menes. Lenak wong wong joget bari nangisku. Kono rasawir. Ya. Ya. Yang kowa bakal nes aku suwe. Lah, lo. Ya gabung durung anak solo sule ora. Iya. Nah, terus. Gila-gila temen wadik aku. Eling-eling bang syariah. Ya utang berang-berang syariah. Embekah wah, mekar. Cicerada kerep kok. Ya kok bau kerep bu beli gawayungan. Sampai mampu. Joget kenyicak nih wah nyicak. Apa maning? Kon mau niklatak lotok. Iya darah ngepelor. Kira orang ilok dioli. Ya ampun sampai ke sowak beli sih emang saya kok sedih oli. Kepa nembang latak. Oh kok nunggak wa lato. Nah lapun lato iya. Nyong cari apa-apa kok. Nyong pa nembang kan joget. Ya bisa yuk. Iya siap Din musiknya Din. Nyong kalingan ora ya. Kalingan beli wa. Wis lawas yo. Bapak Eko. Gila-gila temen ake wong joget. Terus menes. Ake wong sini gak beli kayak kita disiksa. Ibu Erna. Ya Allah wa. Dikak nyiksa temen. Pudang wa. Oh iya. Ya Allah. Wulune kuning wa kuning. Oh iya. Cici kan wa cici. Oh, cici. Ya.
blekok. Blekok. Hari sing langka buntu deh. Puyu kan mawa puyu. Oh, puyu. Iya, iya, iya. Ariman. Cepat lho. Wah, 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 wah. Lagi sore beli ribut. Barang waya esok ribut. Bocah edan. Sampian iku arepan nembang tartakon manuk. Rianga wis joget, wis nangis arep takon ben manuk. Gila-gila. Ya sorry. Beli kelingan. Ya takon beli apa beli kelingan, Mbak? Ya kita kan takon terus. Takon terus. Wis gila-gila ki mene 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 mene. Iya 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 iya. Ki sing sing bojok pian iki wah iya wong tanggung nangis e oh kepudange sing pojok iki sing pojok iki wah pojok pian iki wah iya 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 manuk kepudang oh tekan kono dilebak pian kene iya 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 wulune kuning dilebak kene mentok amber ketenger nah ditengeri wis kelingan kelingan bukat beli kelingan maning. Iya, habis tengah kuning. Nah lepak pun ku tengerane. Musik. Ah, musiknya pedot. Itare pada pegot. Penang kepudang ngecil. Awas dieling-eling, dieling-eling. Weru ana tengeranane ku. Masih karo joget niksa. Beli kelingan terus sing gedel goyang. Gila-gila temen wah, dia aku. Wulu lah asyikin tekan pojok gangger baik emang dekakan si Bali Yesus kayak anak beli orang tekan panik sampai emang blok-dok ya embu manuk dibalik-balik apa sih dia burakan tak beli ya embu anaknya pating cerelak. Kukukukukuk, lakasin teka-teka. Lalalalala. Mana manuk? Wah, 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 wah. Cing joget, suwak. Tibas besi akan kena ngencok. Jogetnya beli tutup. Nangis sama iya. Ada. Takut manuk sing apa. Eh, uang beli bisa nembang. Pengen nembang beli keling-kelingan. Ya mulane wak apa sebeli bisa iku ya wis. Iya iya. Eh, ini ya. Priwen wak. Ngomong-ngomong anak kita ki mendi. Anak e ki Aat. Durung weru ta? Lah ya beli weru sira sing jaga-jaga. Ya mulane gawa dadi wong tua ku titik bocah sing bener. Iya. Sore wis bocake balik durung. Heeh. Kok awan balik sekolah jam pira wis tak durung. Bokat dolan bos mengkreng bokat. Beli Bapak Haji DHM. Ora beli, beli. Ning Mas Gunawan beli. Bokat majengan Bapak Eko. Ana wak bocah mah. Yang benar yakin. Iya tak yakin wis. Gila-gila. Lagi apa? Bocahku. Sikil sampai pada teklok, pada lemes. Mana tamu? Kenalan temen dan anak wadon sekiku ya. Lah kita mancing dikit ya tamu nih.
Dikane mancing tawa. Ya kok dikit mancing dikit beli kita nih ngopi. Sing awit sore kita kupak. Jare dek lagi golek Tiana. Enok aja lunga-lunga sirahke wong wadon. Mi je wong wadon jaman king ku bakal beli tekani wong lanang ku ora payu. Ala biang ca dadi mengkonon wong wadon. Ada ai ada. Kaget. Kaget temenan. Diraine. Dalah lho. Oli dangdan sing ngawit sore keduat-keduat. Golek tirai. Emang jadi pengen weruh raine kita. Iya. Kiraine kita ke. Oh, paingan iya matane gak kuning. Kuning matane lho. Lamun kiyen ya dudurai jare reang mah. Apa? Oh, dingin ya. Lambe ana. Ana lambene abang. Matane ana alis. Pipine jemblem. Mung kurang siji kini. Cungure langka. Mata apa kerekan? Krek balon. Palingan beli katon. Ya, kita seminana cungure jorok katon lah ke cungure. Iya, mata nirak ku dibuang nih ngendi. Iya kan gak bermak. Wusin delangan baik bin delangan jari sira. Semono katon rai neningan gunuh gabar. Rai katon. Sembarangan. Anak bar. Rai bagus nesnosnya sembrang. Kayak kucing Persia. Padak kunu nang padak kunu. Tegelan ngomong ini. Kucing Persia menang larang regane. Bu temen gua larang regane apa? Alhamdulillah diarani kucing Persia. Angker bae bakal berarti adu-adu sih mah bulung. Ya ya. Cira ku ngarani kita pengsek. Ah beli maksudnya. Lah cungure. Beli. Bandingakan karo ketek. Ah. Bangir di cungure kita karo ketek. Ya anone mah masih bangir sampean. Kari karo ketek mah. Nah wis. Kenal durung, weru durung. Moyo kising laka cungure, sing laka kising darani cungure minimalis. Bisa pangeran Den minimalis ya Den. Iya kan minimalis, nang beli dilas, jadi ambles. Selama aduh ngomong ketemenan ayatin. Gila, ya maksudnya mah kita aku kaget, sapa wonge. Maling-maling aneh, anaknya yang maling. Ya iya garong. Lasi melas-melas hacen, bapaknya kau orang melas, ibu Erna orang melas. Din, gemuyu si Radin. Nangis gunungan bar. Ay, nangis mengkonon. Si Ramad Direwe ini baik bariganingan. Kalesan wong jaman bengen ora bisa membedakan antara nangis lan gemuyu. Iya, war. Di wangkir baja nangis kar gemuyu. Mene. Nyopet beli sih ya. Kita lagi cengelan jadi dia. Balik apa sih? Bok. Iku si Udin aja aku udah nyakar. Jay. Nyakar dah kutan kepiting. Iya si Ramadhan. Punten semono ga. Ish. Ay. Hih. Rane gaya. Lagi mangan warklan tiang gerak di gerayang-gerayang. Ya ora sengaja kita nih ga. Maksudnya mangkenen. Punten sing semono ga bokatan. Ko. Salah kabeh bahaya apa priwet. Dudu mukrime boten kenging. Oh, mukrim. Mukrime semiang. Yang mendi. Mang Jakarta lah, guys. Beli barang-barang kita. Ya teman-teman temen ya beli kiyeng, Ci. Anu si Ramang. Ci Haji Mang. Mang. Mangan. Mangan baik. Ya wis lagi sore. Ndeleng narane di parke pokoke gila dewek. Kita kumang jadi dia mang lagi netes kini mang. Netes sarapan lahiran. Kaya ayam bae. Kenes. Nah, kenes kuna jan. Eh, ana netes gua nasi ngangrem iku. Ya kuniku. Terus ndelok kasih ngangrem iki bae. Ya barangan cekun mak. Terkan kita naku. Ya tuli din ngangremane gawe kok gedeleng-deleng ningan. Arep garing mayambu. Kita kumang jare dewek mang lagi goleti anak. Oh, goleti anak. Iya, lanang tawadon.